gini ngono lho. Jarene duwe anak buah, sugih aene ngobrol ki suket iki lho. Janji. Manik. Gek kowe iki lho barbar. Kok kebangetan man? Wong wis yahene, wis wae leren gek iki lho. Meh buka. Gek sarungan. Kok mek gur nggawamu mek sitok no lho. Kok kebacut men. Kok nanti penggayaan lho. Sik to, iki mengaku arep buka terus ana wong dodol suket terus tak tuku. Ya tapi kok yo mek gur sitok. Ya bene to nyapo to kate iso kok urus karo atik sinis menowo iki karo aku. Yo ora sih. Lah terus? Yo mek gumun lho. Ora ki pirang-pirang dino iki kate. Ya mek gur sitok lho ki wis ya ini iki lho jam iki wis arep buka lho iki. Nggih. Lah awakmu pisan tak bongkok ini kene tak abrok apa piye kok ngelokne mesti tak sitoke. Apa sedeng aku nek kono? Ya ora sedeng no malah kerok kan kuwi tak aku nek kono. Salah ya kira karo motor cilik ngono mbak gowan gawani kono mbok tak pae. Loh, iki unik dan antik. Jarang loh wong duwe ngene iki yang kita. Kok jarang ritek wong ajak macet ya ora gudang dandani wis kancane ae sing dandani. Nah, kayak sini ya mergo tak dandani. Ngono kuwi wong wedok ki lek bar ditulung lali. Ning lek dilarani selawase urip kelingan ae. Ya iyalah. Wong wedok kan ya ngono iki. Menangi dhewe ya. Ya iyalah. Oh iya lah ritek. Salah ora kok perengat-perengut. Ngini pengatur untuk iya ora sumbut ae. Itu, terus awakmu ngarep nendi kok nyegati aku ki? Aku ki arepe berburu takjil. Kok iso diburi apa mlayu? Ora ngono lho maksudku ki, beh. Ora ngerti to jane sampean ki. Piye? Maksudku ki arepe golek takjil. Apa ilang kok iso kok golek iki? Kowe aja ngenteni ngono lho, Bar. Tak saruk ngono mari-mari. Kowe sadurunge kok sarek tak sarek dhisik. Wong wedok iki ndak apik ngene lho lemah gemule ngono kok iso ngene empane kaya wani-wani wae. Ya wani. Yu. Salah jeneng keluargane awake dhewe iki wis akeh. Kira-kira berdoa aku dimaafne ra ya? Wis ta dimaafne. Wong menungso iki kadang luput barang lho. Tapi udah dijane, tapi iki lho. Betul iki sik dina iki wong iki. Ya sabar to. Engko suwi-suwi ya lihat dhewe lho. Pokok lek sing sitok geni, sing sitok iki tiba-tiba ben nek omah-omahe pangkat tetep rukun, ayem. Dicobaan wong omah-omah ki yo ngono kuwi lho, kadang dicoba bojone, kadang dicoba anake, ekonomi. Iya yo, sing sabar. Tongko tak ewangi ngeri-ngeri bojone. Malah repoti sampai yang terus aku. Sing los ngono lho. Awake dhewe lho ya sak keluarga. Iya kok anggap nyumu aku iki. Ya udah kuwi panggah lho. Piye wis kuwi? Wis iki karek untung ae. Piye wis iki? Lek bojomu mulai kan senengane masak ya. Iya gitu. Anggur buka ning mah kula penak yo. Penak kok kaya hubungan suami istri ya. Kok iso ngono? Maksude sampean iki lho tak jak buka, ayo tak jak buka ning mahku. Ngajak kok kaya anakmu ae. Yo, jawane males ngono to.
Ya ngono ya rasane dintai iki, mangan aja sok ngentai wong. Jawane nesu. Nesu lah. Ngarep golek takjil jawamu. Heeh. Ya poso ngono. Masa? Kok mulang lejang guyu dhewe. Kowe iki adik modelmu adik Ita itu kowe aja njaluk baju lu tak sikat kapok kowe. Piye? Tak sikat. Mau sikat? Hmm. Wong bojo loro wis mumet, wis budrek, wis nglamun kok arepe nyikat. Karo ndene awakmu duduk tipeku. Yo ngomongin tipe, terus tipemu sing model piye? Tipeku ya sing cilik, putih, dhuwur. Sementing ora kaya awakmu. Kok era menolamu dhuwur. Wong tak wangi aja geding-geding nemen aja musuh-musuh nem. Hati-hati lho. Ya apa? Sik sejengas. Apa? Tak bisiki to rodok ini. Nek muki paling elek gek bundut ngono. Wis tak sembarang. Sauni-unimu lah aku. Titanono kok lek njurang-njurake aku wae. Nemen-nemen. Wes, nang buka ana. Wis jame bareng kok. Ngapo ngongkon-ngongkon iki? Korbe berburu takjil. Malah, ngene malah. Motor lho. Tak bisi gantian. Hati-hati musuh bajul ya. Elek. Sembarang. Jiar aku. Aduh. Iya lho yu. Tenggu kebeken lu. Waktu ki kok ndungan kami mbah nek akeh men lho. Lah aku mang luwe jawabku ki pirang kang dino dik kapan kae ngombe cacing. Boleh cacingin barang kok. Iya lho ora doyan mangan mergo mikir awakmu arep berdelo kuwi. Malah layak kok los niki mang. Nah iya, awakmu ki lho sing tak doyan mangan. Sik rada pahit yo. Mangan lho. Lek bojomu wayah buka kok urung mulih. Lah yo to yo kok urung mulih lho ya ngene. Ngono ki benere wayah buka ndang mulih, lah mbok acara ning ndi kek. Ya paling karo nang kabul punyi lho lek yo. Pebelan ana bojomu ki. Ora bilani. Ora lho tek jereke wis parek katek panggah. Niti lah lho arepan. Lah jenenge ora nang. Ndak apa-apa teh yo kok seneni lho. Kira populer kontek seadal ke. Aku tak wudu sik ya lek no. Ora no yo aku wudu ae. Wis ta. Wis. Kapanganku aku ngono ya. Iya yo gampang. Kalau bertologi ana de ngomong deh lo. Kayak nanti paralis buka kurang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sama ki kok ngendi lho kok ya ini sik mulih iki. Matane suket terus kewengan. Cemplung jere arep bukane kene lho. Heeh, mau buka ning kene. Nanti Wong sik wudu. Ya sampeyan wis buka burung. wes. Ning endi? Yo ning warung jatuh wis kewengan ning kandang ora yo ndang-ndang buka ora yo mampir warung akhirnya. Ya udah apa-apa. Curiga. Enggak. Mas, Ya mau.
Aku prayo budal terawih bareng-bareng toh. Karo yo jempluk barang. Iya. Suwe lah terawih ning masjid tok berang-berang dino. Kayo karo dene kan awake dhewe wis tidak budal terawih bareng-bareng toh. Iya. Kamu bukannya harus apa ya, Dong? Ya karo sing di warung, Mbah Nan. Ya biasanya curiga, kok ndak curiga ya? Jurangnya punya apa? Kancamu kan sik WA apa cetukan ngono wae ya sekolah. Koncoku sapa lho? Ya kanca sing jare nek urusan sekolah. Kini wis tak blokir ngono lho wonge. Kini wis kok parani ning omahe bareng ngono lho, masuk sik bangga curiga. Lha aku nang HP ku iki bukti nenek. Wong iki tak blokir lho. Ini sampean dikapok apa ora? Ya duwe lho, masa ora duwe kapok. Marai bolak-balik tak omong. Lek sing wedok anake gedoso sing nanggung bangga. Ya lek nek tak eling. Kayak kene ibar tolong. Anakku Tapi sama dhewe piye? ngapo aku? Lah gelem berubah kok ora ya? Ndak aku koyo ngono ki prayo gara-gara sampean to. Iya, salah aku nek. Wis mungkin bukannya aku nyalain sampean teman, tapi ini kan yo karena aku sing salahnya dulu. Kok dengaren gelem ngakoni salah. Nah terus sing iki aku ya salah tenan nek. Tapi kok ayah Desi sikapnya panggah dingin ae. Wis Mama, serasa dibahas eneh. Ya makanya sampean dipreyo. Pimpinan aku pun iso dadi makmun sing baik di sampean. Ganggu apa ora ya ron aku? Ora ah. Ya ngono. Lek ketara rukun ngono kene ati iso ayem tentrem. Berkait bulan puasa ngono. Alhamdulillah yo. Nyapul isin. Ora masalah lho. Bahu ki nyender nyatu iki ya wis bojomu. Nikahi bojomu barang to yo. Lah iya. Dadi sing penting sembarang ki kabeh enek hikmahe. Tapi arep nglalekne yo wangel yo abot. Ora usah dendam, sembarang ki kena iki pelajaran lho. Menungso ki nek sing sempurna, kene tak omongi bolak-balik to. Aku ki yo ora dendam ora piye-piye tapi yo remasaku yo sik urung. Ora usah nesunan. Kuwampong cuwat. Karo bojomu dhewe lho kuwi. Lah mbiyen jekeke pengen bojo loro. Ngono kuwi kembangno. Orang usah nesu to, ora usah nesu. Sing wis yo ben wis ngono lho, Mas. Kok kaya rata nglakoni dhewe. Iya. Ya. Ojo jutek-jutek dadi wong lanang. Sampeyan ki termasuk wong bejo lho, duwe bojo loro. Engko nesu sanokno, aja ya. Yo ora masalah ngono yo cuma ndak seharusnya lah wong wedok yang ngono kuwi.
Bila tak kon lek biyen ki wis ngono kuwi tapi ya wis berusaha mare. Mari tenang pora tapi. Ndak iya. Ya berusaha mangkane sampean-sampean iki dadi bojo kuwi dongakno, donga sing tenanan, muga-muga aku iki ora kumat. Amin. Amin. Muga-muga dijabahi. Amin. Ya ta, jere wis budu. Iya ora apa-apa lho. Batal ya kena ngarep isine dhewe. Aku ya batal iki. Iku kudu neh. Nek wae garing lho ya kudu neh. Lah iya. Ndang nek ayo ki mangkat jebul klambiku karo kopiahku. Sampeyan wis buka ta? Wis. Namanya Mbah Nan satu njupuk suket kepetengan ya selalu ya. Malah. Ngono lulu ya khawatir lho. Kita wudu kan lho. Kata mutu ning masjid nang jono klambiku karo kopiahku lho. Sapa lulu apa aku? Ya bareng lho yo. Iya lho. Ning kene ya sayang. Wong wedok nek maune wis ngono. Mlaku ae lho. Penyambur anu Pak Monto. Wong agak masjid cidek kae ora yo. Kalem lho. Lek tulisannya ndak ket lho. Iya pancen penake rusak. Alah sira ya ora minta benek kuwi kok. Wong sembarang dulu kok ndak bener. Iku lek mau ini sana ya ndak benar. Kopiah kok iso topi. Iya maksudnya kopiah. Padahal yang ngarep-ngarep. Kuwi demi aku nek batal neh iki lho. Ya nek lho. Tidak nang tukone lho yo. Heeh. Iki berarti batal kabeh aku ora wae. Kandi niki dikenakne. Nah, Ndak sedeng ya. tukokno telu kapan-kapan. Wis tak online lho yo. Maksudku ya ben berdua lho. Ya orang sira ya arep mepet wis kapan-kapan ning kota baru. Jadi yo ora bareng lho. Ya wong loro ono pengen nek situasi sing romantis kaya sak urung-urunge. Alah. Lek penginku. Adik Desi terus kapan launchingnya? Saja mikir gue urung biwae karo pengen ayo. Lek arep ibadah mesem. Nah, yo ngono. Cek tak ana cerita. Ayo. Aku buat semacam ini cuekli ya. Nah aku kan ndak luwih cekli. Lah. Tapi ya cek cekli aku lho timbang awakmu. Wah, ki cekline le nyawang kok ngendi lho. Era kok sedutan. Lah lahir masamu aku es po piye? Gila aku lek wong wedok nyawang aku mending Mas Pior Ki si muni ngono sapa? Ipa. Tipa. Lah alah. Galak kaya ngono.
Kayak umpama lemah lembut ndane ya Nyil. Itu lemah lembut ngono. Aku demen aku, tapi lek ngono kae aku ndak bol. Lah iya. Lah aku ngono ki ndak demen. Ya apa lemah lembut dan kayak bidadari tak bersayap. Heeh. Wes bening. Wes sayu bodine. Iya. Kayak umpama ketan powner Nyil. Cara sego ya liwet lho ya. Modelmu pikir amial ada arep traweh malah mikir sing kaya ngono. Astagfirullah ya ampun. Marahi nambah-nambahi dosa. Emang buka mangan lawa apa Nyil? Alah cukup gerih. Pindang. Pindang apa gereh? Gerih ya pindang. Ngono. Loro aku. Loro. Lah kowe apa? Pangkah pitik aku. Pitik ndak mancali. Raimu toh? Lah raimu dhewe kuwi wong kok diraih-raihne. Maksudnya mukamu gila boy sing ganteng dhewe iki lho. Lah ya ayo kenal lek ngawit biyen lho Nyil. Lah aku yo panggah pitik aku tapi urung netes. Lah piye kok urung netes iki? Lendok kok. Yo ngalah. Muni ngono lek muni ndok ngono lho. Lah ngono. Tapi anjo pitik bakal pitik maksudku. Ayo, Ayo selak kasep kok. Atau nggo mobil penak ya Mang. Ora apa-apa. Kali-kali ya hujan-hujan berbeda. Lah iya. Raweh. Arjuna nih awak iso ngocak jane ora patek memper padha gelem dong itu kae wah Arjuna nih diapit Sri Kandi Wis ora usah kagak ngomong lek mangkat raweh yo ge ayu ngono lho. ora Pak lo manuk bejo men biyen lek sunat nek ndi Yes jenenge ngene iki wis gandeng rezeki saka sing gawe urip kono lho Ren. wis sehat Alhamdulillah sehat. yo piye Piye-piye lho? Apa lho, Blok? pesenku mang lo yuk Pesen apa ta? kok padha runyil iki ya anu Sik tarin. Apa? Sepurane lali. lah tenan to Ijene menungso ki akeh lupute lho, lali barang priye kena. lali kok kabeh lali encen sengaja paling Maaf, Ren. Iki arep tak sampekne. emang ora petuk aku paling yo sampekne Heeh, ngerti. Anu, apa lho yu? Kuwi lho, Mirin. anu lho Pak lo sampean kan wis duwe anu loro gek sapine yo akeh mosok sing ngarit gruwang sitok kaya mesakne to Pak lo Nah, gek ki tambah neh nok sapimu nah, bener sak nih. reh niki kan aku omah yo sra enek mek gur balik golek rosok neh mbakku tak melok kerja kok untuk Pak lo Oh, Jawamu arep maluk kerja aku ngono to. lah kuwi lho Pak lo aku pesen unyil wis enek 2 minggu pesen ketua 1 yo ora disampekne Iki tak sampekne ngono lho, Ren. nyampekne lah aku dhewe iki berarti Lah ngono nyapa ra maro ning omah ae langsung. Nah, wah ora repot lho Bu repot nyapa? ya aku golek apa kuwi hasil neh malah ngerosok neh aku Lho, kek terus manggon ning ndi lek turu? yo kadang nek pos kadang nek masjid Buka sahur. buka sahur yo menawa nek wong-wong ngono kuwi tapi alhamdulillah Pak lo mendino nek wong ngeteri nggih buka asbengi kae di aku karo rondo dhewe ya Pak lo lah nek wong sahur lho Pak Rin nek sahur ya aku melok kuwi Pak lo Bisa lho. To tulung ngono. Lho, ora nulungi aku yo mbutuhne tenagane Miren yo butuh pekerjaan. Wis pokoke engko melok unyil ngono ae ning kandang. ngono Pak lo ya turun nek Iya. ngono Pak lo ya Wis melok unyil berarti. matur suwun Wis tojo ngono. Ayo ki traweh selak kasep. traweh Lah piye? Lah kuwi arep traweh Pak lo engko sing imami sapa Mas lah sapa? ya Pak Imam Iki lek no. Yuk. Wah, kayak
engko turu nek endi nek pos mesti jarak cah rodo nek musola kono kuwi ngadem ram yang masjid mesti kono adan aku ora apa. Jojo karek turu aduh adik bingung ngiram. Lakon apa neh iki? Lah kok gaya wong jegeti ngono kaya dadak wedi. Mbok sing aturan gini ya to Ren dadi wong tuwek iki. Wong ngedeni kok aturan. Awet dene lho bar traweh, atone iki ya poso-poso. Kok ya wedi di uneni ngono ae. Wis ora wedi piye nggone peteng kaya ngene kok. Peteng kuwi Ramadan ini setan jin kabeh padha ditencang. Wis to, jin lubang sak karepe kaya ini bundas kabeh iki lho. Wah, nemen bol. Ceklek ora bol. Alah 5 mekan. Nemeng kondi. Yo kena mulih traweh lek kaya ngene mosok yo kok warung. Lah kok ora petuk. Nek ndi lek traweh? Kowe kowe masjid ndi? Masjid kono, ngene Mbah Sabar. Aku mbaro no. Lah, kok cetuk. Nang Mbah Harun. Heeh. Karo sing imami sapa kae? Sing ndi? Mbah Harun ki emang sing imami sapa masamu? Ndek sapa? Lah emang roh ora? Yo ro anak imam nang ngarep. Lah ya sapa kae mung dejal? Yo imam. Ya aku ya. Lah, Pindahane mah awakmu muni bismillah kedal ngono kok. Kowe arep nganti bol ki. Jarep mulai lho Ren ngene iki. Lah kowe iki. biar mulai. Aku mau mulai nang. Delemu melu. Takmu iki lho. Wong omahe dede iki. Melok mulai. Cek lho. Tapi kira di rumah. Cek to nyil. Pesenanku wis momongne borong me Pak Lo kae. Ngene Ren. Di sepurane sing akeh ya. Pak Lo wis ora nampa wong anyar, gak nampa karyawan. Aku wis sepurane. Mergo piye Pak Lo ki anak buah sing mek karo aku tok lho. Anak buah super power. Sakmono ngatasi. Tapi kan semua sampai tenan ini. Wes tak sampene tapi ndak nampa. Lah terus nasibku piye to iki? Bah lek kuwi aku ora ngerti. Mergo aku wis tukang susah kok ngurusi awakmu to Ren. Iku. Lah aku dhewe ndak paham soalnya kan yo bose Unyil saiki ngono lho Ren. Iki bosku. Mosok kae THR barang mau omongne ora? Wis tak omongne Ren. Dibeki ora? Ngene lho, tapi awakmu ndak oleh. Lah piye awakmu tuh karyawan kok? Tapi tenan wis mau sampai nih kabeh ya Nyil ya. Wis tak sampai nih. Tapi wis ngono kuwi, kono kuwi wis ndak gelem. Ya tambah sapine ora pekoh to kowe Nyil. Masih iki lho, kuat rasa kok sian. Lah mbok sapi selawe lho. Sik to. 50. Sik to pisan kas aku teko. Kuwi meng kabeh wis mau sampai nih tenan yang Pak Lo. Wis, lek sampean cethuk takokno Pak Lo. Nanti yo ape merorono yo urung penak aku Nyil bar mau omongne munine ngono aku mosok arepe rono ndarani ora percaya awakmu kok. Lah iya engko dikira awakmu golek-golek ning kono. Karone yo ngene lho Nyil, awake dhewe mbiyen wis tau soro bareng ngono lho. Ya awakmu yo kancane miren, aku yo kancane miren, yo omongno to, ngono lho. Wis diomongne ra wis lho bol. Kabul ki piye? Apa rusak kene Ren? Iki Pak gegeduk ini lho, aku kira ndak penak awakku. Gruwekes malian. Wis ben iki lek memang Pak Lo ra gelem nampa aku tak panggah golek rasa nek aku jane kerjane ora penting. Nggon turune aku sing bingung iki. Nyamah kowe lho yo. Ora penak aku kono pul. Wis ora penak harus apa? Aku bapak ya ora duwe. Sungkan nang repoti awakmu terus arepku kan karepe melok Unyil engko turu kandang kono ngulpul. Tak kon narekne Pak Lo. Ngono lho Nyil, piye caramu ampreh Pak Lo ki gelem ngono lho. Aku ki wis kabeh padha ya piye. Wis tak sampekne. Wis tak rayu Pak Lo. Tapi yo kenyataane ngono lho bol. Aku kan yo ndak iso mungkin ya anak buah mekan. Berarti iki iso karo bos wedok, bos lanang kok omong kabeh ya. Tak lumpukne nyepuk wisan. Nyepuk Nyil. Heeh. Kuwi buteng kuat apa piye? Iya. Sing bunder ngono lho. Wong akeh ngono lho. Mesti usahane diupayakne Unyil lho ora.
Pak ora nampa ya wis bene aku pas Sing sabar ya. lho gak Sing sabar sabar, Pak ya, gak Ren. sabar aku Boy. Lha piye iki metu nek mahku piye? Gak usah wis. Ya wis hati-hati ya. Ya, Heeh. Ya wis sepurane ya Ren. oke. Ngene iki monggo aku ra petuk dhewe ya percaya karo Unyil. Berarti Unyil irak nek dipercaya. Kita nono.